kira mbok pejabat ngendi wae ora wani karo telek. Lah kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lah kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Elah. Kok iso lho? Lah iya kena telek anu to. Anu to. Ayo, ya para. Upamane iki telek, tidak nek. Oh iya. Ning aku duwe. Apa? Telek apa sing ora mambu? Oh. Ya kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu Telek ya, Pak. garing, telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lha apa? Telek dipoto. Mbok delok. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Ah tretong to, Mas. Telek pitik, Alah ya telek ya lencung. telek wedhus. Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ingonku 6 arep tangge korban blas. Pinter ya. Layak kowe jodhung wangel lah pikiranmu Ya, telek. Mas tok. Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan. Mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malan. Wong lek jenengan ngendikan deden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to, Mas. Paham pripun? Oh, kula ki malah ki biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu. Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok. Wah, iki Mbak iki. Barang kula ngejak Mbak Eka munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wong kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan ning wates. Sing ngomong ning Medion sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kodang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho, iki ngono jenenge wong sing ngirit ora sombong, jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyok kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Oh, Lah nek kowe ya, Ah. aku ngene iki ndandake seragam. Iya. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok Kak, Dalam. lek jenenge sandangan penganggu. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Heeh. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng. Bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Iya. Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Iya. Ngeten iki. Heeh. Ha kaya awakmu, Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah sapa jenenge Munaji. Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Kak? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah pocok kono kok iso denden sawah kene kaya tremo sapa sing ora lara atine. Ya lara atimu awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan nuwun sewu. Nuwun sewu Mas Gareng badhe tindak pundi arep buang batang. Oh tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking batang ngono to. Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku batange. Aku Mboten kok wau penonton ingkang mriko wau nggih sami ngrasani. Pripun Mas Cahyo? Jenengan minggah sarimbit cobi mang gandengan piyai kalih. Nggih nuwun sewu mlampahipun kula Keng mriko, keng mriko. Alhamdulillah, Nduk, manut Mas Cahyo, Nduk, ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah siji, loro, telu. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Piye? Mas Cahyo, Napa? iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala, paling boten gandes luas. Nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Leres. Kebak ing kamulyan penontone kathah, dulure kathah, sedaya guyub kelawan rukun. Menika pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Leres. Luar biasa saestu Mas Gareng Pak Yoyo. Luar biasa Nderek pripun? sekedhik matur, nderek bingah, nderek mongkok bombong atase nganu wates jenangan sudah nan lama 8 tahun lamanya tidak wayangan dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenangan wates kene.
Kandhani mula kena diomongne Mas nggih. Pripun? Wong desa mawa cara, negara mawa tata. Piye? Paribasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, Iya. sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Iya. Rena telu kuwi Ning mau. kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenunan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Selonan, Apitan. Apitan ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi. Nggih enten kok wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten. Sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi. Bumi ki tegese bungaing manah tansah migunani. Kuwi Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meneh? Sedekah lemah Lemah. Terus kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. artine kok iso. Lho kok kandhane aku ki angger lunas yo ngene iki kok. Iya. Iya. Luar biasa jan bathok bolu isi ndut kowe. Isi madu. Madune njeglok ning ngisor ndut. Aja ndut. Apa? Iki isine pasir tras. Gone Pak Agus. Lho Pak Agus iki munggane dadi utekku ki isine ki gur pasir tras kaya. Ya, terus- Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine Tegese yen wis kalungsur ban aja kulina tumindak barang sing ngala. hebat Oh, kok. dadi pinter. haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji yang baik. Aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat. Haji tomat kuwi. Budal tobat mulih kumat. Oh, enek artine ya. Nek Haji Wahyu kae Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong ki dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumar Bagyo Gareng Semarang. kuwi anu Wahyu ya. Wahyu. Ora tapi Wahyu nggonku ke mergo sawahe payu terus go munggah gaji. Dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Iya. Tegese haji sawahe wis Yu. payu. Munggah. Enek neh apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Hajah sinten? Hajah mutmainah. Oh, Nggih. Hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat, mbiyen nun sewu wong wedok sing nuwakal banget, barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng, ya kuwi hajah mutmainah. Tegesipun apa Mas? Biyen Cahyo? nalika urung hajah iku lino ngemuti barang sing ra genah dadi mutmainah. Umut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya, Mas? Ya barakane permen. Marai ning untu gak apik ya. Alah nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Wis Mula kok ya kados sedulur jenengan tenggene wates niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Kebaking kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan. Ya. Gelar kelir Nggih. kanthi dalang kicah ya kuntadi alhamdulillah. Ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna perwuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemreneng lho, Mas. Lah iya. Nggih, wong kula wis ditarik 5.000 gemreneng lho. Lah nggonku meneh Apa? malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisane ora enek sing dodol. Lah terus, Ya wis sepi ngono sing delok Hansip loro karo sing Pak Lurah 5 ngono tok. kuwi ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas karukunane bakul-bakul dalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Betul. Keluarga ageng wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene Betul. dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rezekine keluarga ageng jenengan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rezekine keluarga ageng kene. Alhamdulillah. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rezeki ingkang kathah, Amin. rezeki ingkang berkah, Amin. pinaringan sehat Amin. lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh
kaya sing ngomong ya to. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe. Tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Amin. Ah ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Wah tambah berkahe ngono. Pamane sing duwe utang, muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utang ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang Lah to. nek ikhlas ngono lho, tapi ya jenenge nek utang ki kudu ndang nyarutang. Lah ya ngono to. Iya, wong Saling urip. mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya Betul. keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenengan wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to? Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng kabul saking Pacitan. Sae nggih? Mas Gareng sae napa sae? Sae. Dalem piye? Mangkato dhewe. Lho iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki Apa-apa apik iki. brobosan. Kok yo kulino awakmu lho arep urip ning alam donya kok yo nyedane kancane kowe kok. Paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul nuwun sewu lho nggih. Piye? Najan jenengku Kabul kula ki asli Pacitan, Leres. Kecamatane Tegalombo niku desane Taunan Baru. Loh, iki nun sewu Pak Yoyo. Pripun? Niki sing teng YouTube Lho. sing kulino aku ndelok asmane Mas Garangan Pacitan iki. Duh iki Iki apa? Garangan Pacitan. Jarangan gerawut nggonmu iku. Kok iso Ya kaya jare Pak Yoyo ke nek gendeng Surakarta Surakartan. Nek Sragen Sragenan. Sragenan. Nek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng Garangan. luwak. Kok ya Sik mau Mas Gareng mau alamate desane pundi? Lho, lek kula nggih tetep Pacitan, Pacitan, Kecamatan Tegalombo, Desa Taunan Baru. Mbok menawi Mas Cahyo Kuntadi jangkepipun Kula Karanganyar, Terus? Kecamatan Jaten, Nggih. Desa Jaten, Sawan kampungipun. sami kali Mbak biasa. Kesi nggih. Sami. Alhamdulillah. Mbak Ika yo ditepangke. no. Nah. Luar biasa Pak Dalang Kondang yo dosen isi Surakarta. Betul. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik Pacitan, Tegalombo, Taunan Baru. Nggih. Mas Cahyo Yoyo Karanganyar Jaten. Dalang Kondang dosen isi Surakarta tambah le misuwur moncer asmane. Luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mas Mbak Cahyo. Eka saka Kula- Kabupaten Sragen. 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 Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan? Saking Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Baliharjo. Lah Dusunipun? ngaten to, Mas nika Pacitan panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Baliharjo. Pun wah niku. Dusune. Anu. Gitu. Ingkang sami dahar punika. Dusune. Aja. Kecamatane ngendi, Nduk? Kecamatan ngendi, Nduk? Saking Sukodono. Heeh, desane Baliharjo. dusune Jumbleng dadi. Coba. Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombo Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen, Sukodono, Baliharjo. Dukuhe jumbleng coba. Apa nak? Dukuhe kuwi mau lah kurung krungu lho. Dukuhe apa bisi ana lho. Jumbleng. Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujengi nek kene ya padha berarti. Ya padha to. Wah aku nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya aku njaluk kayak obat karo Pak Pun. Kei obat apa? Alah tak obat tabit nih. Lah Gila nih iki kok iso. niki kata sangat pamundhut Mbak Eka, Mas Gareng. Nggih, Pak Yoyo. Siap. Ugi wau wonten sing ngersake Mbak Eka supaya ngendang lho Ije. niku. Iku wis jelas. Lho diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi nggih. Nyuwun gending gelo. Gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Krajan Wates berkah barokah. Amin nggih. Pak Dalang
nyuwun gending campursari nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki Pak? Talun. Pakel Talun. Nggih. Talun wates Krajan Kidul dhewe matur nuwun. Nggih. Terus kagem Mbak Winong, wenduk ki Nduk. Nggih. Mbak Winong yang manis dan imut saya minta gending tambal ban. Nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding Jenangan. Nggih, Ponorogo. Sugeng dalu Mas saya kula nyuwun gending gubuk asmara dibawani Joko Mlarat. Saking kula Misni apa Glebot Kerajaan Kemiri Jenangan. Ayo Kemiri wis wayangan. Nggih, salam kagem Pak Lurah Nur. Nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagune Sesideman. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul. Pak Sias. Nah, nggih, niku pamundhute. Sampun Mas Sahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk welingan utawi niki amplop pemgiging Nggih. Alhamdulillah. Kula dipun Nggih. titipi kalih anu panitia. Pak panitia asmane Pak Jenggot Nggih, wonten kalih dulur Pak Agus. Agus. Nggih, Saking kalih dulur-dulur anu rong dusun kene kabeh. Pak Kepala Sekolah Pak Sus wau nggih titip. Pak Susilo. Nggih, menika anu monggo biung dipun waos. Pripun? Wonten titipan Akeh layang. men. Lah nggih mbok anu menawa enten pemundutan lagon apa pripun? Lah nggih Lho ki tenanan to iki? Nggih, Estu, saestu niku. Estu Pak Cahyo pripun? Dipun waos tunggal-tunggal mboten menapa. Bah, iki. Sik lek ngono awakmu nembang sik aku tak karo maca lho semene kean kok. Niku Mboten anu, napa-napa Mas saged- niku tanahipun dulur niki supados jenengan waos Saking- setunggal boko setunggal. Saking jaba niku pun anu. Jabone tok mawon Nah, sampun. niku nggih. Nggih. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, satu. Bojo loro melih. Ya, dua. Bojo loro meneh. Telu. Iki piye to iki maksude iki? Ponco. Mboten ngertos. Bojo loro, bojo loro. Nggih, papa. Bojo loro saking warga masyarakat Wates, bojo loro meneh. Limo. Yo apa iki? Mbak Win nyuwun lagu Podang Kuning. Lah rada beda ngene lho ora. Nggih, alhamdulillah. Bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. Nggih, tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Jenenge apa, Kang? Eka. Iki ra mung loro malian. Nggih. Pinten? Gandeng iki layange 10 berarti malah bojone 20 no malian. Nggih. Awakmu ya entuk titipan diatur kesisan. Kula nggih, kula waos pindah nggih Mas nggih. Monggo monggo. Nggih, nggih. Ya Allah, aku iki wis kabeh dulur kene iki dulur kerajaan iki kok ya ngantek sak menembiyane iki. Ning niki rada dangu nih damel anu kok napa niku udarasa. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dulur-dulur Wates Jenangan. Sepindah nyuwun gendeng ingkang jumbo kalih kawontenan, ingkang jumbo kalih kahanan, ingkang jumbo kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika Podang Kuning, angka kalih menika Bojo Loro. Pengah melu to kuwi. Kok enek atos itu delok. Nggih. Angka 3 niku nggih nuwun sewu assalamualaikum. Kula nyuwun gending ingkang nyemek-nyemek Nggih. langgam Bojo Loro. Sik to Mas. Ngopo to iki yo jalukane masyarakat kok. Mosok langgam ini Bojo Loro. Langgam kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending sing nyemek-nyemek mat-matan pelok barang. Bojo Loro. Sudah Bojo Loro kabeh to Mas. Kula ngumpul lho Mas. Nggih. Tasih, Wonten dawuh tasih napa telas? nggih tesih. Lah niki enten Beda iki Mas, beda iki. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gending pelok 6. Nah, iki. Kalih pelok barang kalih Slendro Manyura. Beda iki nek iki beda. Mau pek barang. Lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to Mas. Nggih
gumun Wis nyapa to kok kabeh bojo loro iki yo. Gumun. Ingkang angka 5 Mas Cahya. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahya. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer kok remasaku kok ya kabeh sameten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal monggo setunggal. Nggih. Kawontenane nggih mekaten Byong, Nggih. kula namung ngaturke dumateng panjenengan. Nggih, nggih. Kula ki nggih namung- Cobi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin podang kuning rumiyin. Nggih, Monggo. kodang kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. Iya wong loro Ning kowe aja apa? aja body shaming ning aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye Ya ngono. yo aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, ngono. Kaya kahanan Madangkara bengi iki. Nggih. Muga digungani kalih dulur wates jenangan Mas Cahya. Amin. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat terus itu. Oh piye Tegese coklat? dulur wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru niku dulur-dulur wates jenangan muga-muga bisa rukun. Kun. Lah nek mbak-mbak pesindan ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo, warnane biru dongker. Dongker. Warnane dongker. Wong ke kudu dong ora kena nyengker. Nyengker ya, Pak? Nyengkerke tugune ndelikne. Oh, Ngono lho. nyengker. Dadine tiyang niku kudune los. Lah, nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nah aku ijo nom. Ijo nom tegese kowe iki pakanan wedhus domba. Berarti sing mangan kowe nyuk. Ya ora to, nek iki kan ya jenenge ijo. Oh aku ngerti, kowe aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku. Apa? Taran duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi kok. Kah, sepelmu wingi jalukmu biru jongkel kadung lawas eneke gorigi lho. Ya, kok njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenangan Mbak Eka. Nggih. Lurah-lurah sak kecamatan jenangan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenangan. Nggih. Luar biasa. Monggo dipun Nembang aturaken. sik yo, Nggih. nembang karo Podang aku. kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temong paksi agawe talineng Mas Cahya, Dalem. kula ngomong nih kaya nyangking tremos kula dosa. Ngapa? Jebul kaya tremos suarane mening wah. Oh, tenan. Oh. Tremos isine banyu anget kok Nggih. kuwi. Nggih, tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi sine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan aja tak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak sio malang sliramu kok. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betah. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling kangmasku. Panjenengan ya wis dadi kangmasku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe pakde. Panjenengan ya iso dadi pakdeku. Alhamdulillah. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang Eka, atiku sing lagi. ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu.
Ora apa-apa aku dadi ngon-ngonmu ora apa-apa. Apa to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lah piye? Kok kulino lah aku nek kono ngrutuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kowe Kancane kadung dibombong penak-penak joke nang nggone ngon-ngon. iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Dikasih iki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong budosan lho, Dok. Iya. Padane awake dhewe ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kulino omong-omong. Lali Lali ki kok sandangane menungso kok. Iya. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi yo kirek ngono apa piye kowe? Ah kira gelem lali kok. Enek samene aja kirek, Dek. Apa? Asu. Oh, asu yo gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga henga. Kok wis kuwi rung-rung? Lah nggih. Urung. Alus Ibu bunga manis. yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doprok kendeken kok lek ngendok piye? Aja ndaprak. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis digoleng cacah kono pisan. Wis digi latu-latu iki, Bang. Alus ya. Alus manis nangsa make iki nek pamane aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono lakumu sing biasa ngono lho kok iso Iki mau aku dadekne kethek saiki adekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Usum korban lho iki. sing dadekke sapa Oh iya ya wis manut. Wasuwe nggon kula Nonano. kowe iki nyapa wis bawa coba bawa ndang Goleki lambemu ki lho biasa gak iso to nek bawa nek goleki melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. lho lambemu jengat Ya aku madakne nadane karo swarane kuwi lho. iya ndang Goleki si podang jana ya iya iki cengkok sabo kali yo ngene iki lho kok iso lho lho kok jenang ngerti ngerti mak prot ngono terus piye biasa lho ora apa-apa aku mburi wis go cikrak Lagi ibu. bunga henga tiku Anu. nyanding bisa dadi Nah, saiki gandeng Mbak Eka iki kondange uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen jogete iki pancen ya unik kaya uget-uget. leres Mas Ahyo leres Coba kaya apa pamerno uget-ugetmu ning kene, mulai bar nembang langsung ae mulih ning Jumbleng. dadi ki uget-uget ki ngono ya asale saka Jumbleng ngono Iya. masa aku dadi sinden telek kok iso ora Eka tapi nyapa kowe ndodoko Oh. tak sentor tapi aku bangga menjadi telek lho kok iso nun sewu lho napa Bopo Kapolsek iya Bopo dan Ramil Bopo Lurah sekecamatan Jenangan kene awakmu nek cara daran ngono Mas sego goreng karo pasute kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng oh pitik sego goreng no Mak iwak pitik entah kuwi lho seneng ya emoh alah telek digoreng ngarep lah telek iki bareng telek digoreng semangat Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. iki kok iso
Awake dhewe iki lho. Jajal kuwi mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya mah goblok. Alah, telek. Haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo gelem. Lah. Ora percaya? Ayo. Reng, Dalam Mas. sampean ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula tahe ayam Lek goreng. ayam entah, Empun. gumbal lek digoreng. Walah, seneng. Lho. Panganane telek karo gumbal rek. Ora gur telek tok. Gumbal barang ya dimplok. Iki Oke, dagelan kelompok. kondang lho saka Pacitan lho kowe. Ora apa-apa, aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Wong pangananku ya gur kuwi kok ya. Ayo, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak enggon dek. Lah iki wau kon kula ngomong tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, apuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka Kotoran hewan saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas Gas. LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Ya. Seneng ngidek Pak Agus ngundang telek karo gombal. Ya, nggih. Monggo diaturaken Lanjut, kudang nggih. kuninge, Oh, Mbak aku- Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Iya. Dadi lak yo kono rombongane to. Penting aku gawa gombal kok tak Lan kunjungi kan wis. kabar sing ndak tampa pambanguning pura kencana iki hanjok marang kamulyan kawibawan lan uga kautaman tumraping bebrayan agung ingkang ripalungguhan iki para kawula ngamarta lagi nangis merga kelangan sandang kelawan pangan abre tetanduran ingkang ndadekake para kawula ora ana sing bisa panen. Mula kang mangkono sisan gawe jlentrehna Kyai Semar gandeng papan iki ripalungguhan iki wis dadi papan ngumpule para warga ing Ngamarta anggene padha bawa rasa, anggene padha sarasian, anggene padha rembugan. Yektine sing dikersake Kyai Semar mbangun pura kencana ki piye? Ah, ngeten nggih sinuwun. Kalilan kula matur sisip nyuwun Gusti Samudra pangaksami. Langkung rumiyin kula ngaturaken panuwun dene sampeyan para penggedhe ning praja. Kepareng gatekaken dumateng niat tulus lan suci tumrapipun Semar lan para warga ing sami makempal manunggal wonten mriki. Nyuwun pangapunten kepeksa kula jabel basa kula. Ora dadi apa Semar. Urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka panguwasa nganti kawula. Pejabat nganti masyarakat, bupati nganti tukang golek wedi. Ing sing becik kuwi kudu rukun. Rukun niku tegesipun manunggal, manunggal niku tegese dadi siji. Lah sadurunge ndika sedaya kuwi rukun karo wong liya, becike rukuna karo awake dhewe. Tegese antarane lair lan batin, jiwa raga lan sukma, ati lati lan pakarti kudu rukun dadi siji. Apa meneh dadi satriya antarane batine, pangucape lan uga tumindake kudu rukun ingkang tegese netepi tembung bawa leksana. Nah, yen wis bisa rukun karo awake dhewe, rukuna karo keluargamu, sak banjure rukuna karo pepadaning urip. Wiwit saking desa kula Karang Kadempel mriki yektosipun kekuatane desa munggahe kadipaten nganti negara Ngamarta niku sumbere mapan wonten ing rasa panunggal. Merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae lan sapa wae. Lan sing kala mangsa dilalekke dening wong sak negara kuwi kerukunane antarane ratu, sentana lan kawula. Sing akeh ratu wis ora nate gagas marang nasibe wong cilik, semono uga wong cilik isine mung maido lan nyacat karo panguwasa.
Yen antarane pimpinan karo sing dipimpin atine wis ora gathuk lan mathuk, nganti kapan wae kawula ora bakal bisa rukun. Nah, dene bisane rukun diwiwiti saka nggedhekake rasa tresna. Dene katresnan ingkang sejati menika mapan wonten ing pandonga. Dununge ana ing pandonga sing tulus. Lan ndedonga sing bener kuwi ora mung ndongake karo awake dhewe lan keluargane, ning ndongake karo wong liya. Yen ratu ndongake karo kawulane, kosok baline kawula ya ndongake karo pimpinane supaya diparingi kekuatan lan uga kawicaksanan anggene nata wong sak negara. Yen bab kuwi bisa mawujud ana negara Ngamarta, bakale bagya mulya wong Ngamarta adoh saka pagebluk ingkang kedawa-dawa. Nah, bangun pura kencana ing mapan wonten ing desa kula mriki yektosipun nggih manunggaling rasa cipta budi lan karsa anggenipun tunggal niat kiblat golong geleng gilik ingkang dados ciptanipun sesarengan ambangun dumateng Ngamarta supados sae lan murakapi tumrap sedayanipun sinuwun. Caritane satriya linuwih kang marbi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayune kayun pinesu tapa brata jejering panggayo Yai Semar akeh sing kandha lamun tori palungguhan iki apa to sebabe para kawula padha nangis mligine para among tani merga tansah gagal anggene panen karana mesti tandurane para kawula diurak-arik lan uga dimangsa karo bangsane ama lan tanduran sing ora bisa subur ijo royo-royo disebabake sang Bathari Sri Jengkar saka ing negara Ngamarta Kyai Semar. Ha inggih pancen mekaten. Sampeyan ora perlu ngarep-arep kundure sang Bathari Sri dewaning kesuburan ning sing wigati sakmangke ayo padha mawas diri wiwit saka dhuwur tengah ngisor do dandan-dandan balik marang jati dirine balik marang adate balik marang budayane lan aja nganti lali anggene syukur. Bathari Sri mboten usah digoleki. Yen warga Ngamarta kabeh ngerti karo jati dirine, mangke mboten dangu sang Bathari kondur mapan wonten ing mriki. Tandya bala Pandhawa bya mulung mangung siring sata Kurawa. Nuwun sewu menawi mboten lepat pamawas kula menika Ndara Abimanyu. Ndika rawuh wonten mriki anyarengi udan riwis-riwis angine sumribit anggondo arum. Menika wonten lelampan menapa, Gus? Kyai Semar lan Prabu Puntadewa kalilan kula matur. Awit saking pangestunipun para pepundhen, kula sampun saged manggihaken sang Bathari Sri ingkang mapan wonten ing ujung gripik. Lan samangke sampun kundur mapan wonten ing negari Ngamarta. Nanging wanter dawuhipun sang Bathari Sri
supados para warga Ngamarta tansah ngagungaken raos syukur dumateng Gusti awit nikmating bumi ingkang murakapi sangya para gesang. Tegesipun Bathari Sri wis jenjem pinarak mapan ana negara Ngamarta. Syukur bagi 1000 sekethi jumuruk. Ning nadyanto seneng, wong seneng yen kebangeten nggih mboten apik, wong susah yen kenemenen nggih mboten sae. Niki baline Sang Bathari Sri wonten Ngamarta tegesipun mujudaken nugraha. Ning adate tekane nugraha niku bareng kalih coba. Ndara Werkudara, Ndara Janaka sampeyan ya kudu waspada sak kabeh. Wang kunta kumpul patang kethi kang sayang gongkara ana buta ratu krembyah-krembyah tekan ning Ngamarta sapa inggih Raden dipun tepangaken kula ratu saking ujung gribik nami kula pun Prabu Gembung tanpa sirah. Ana parigawe apa kowe teka ana negara Ngamarta? Waduh. Sampun sawetawis dangu Sang Bathari Sri lenggah wonten ing negari kula ingkang dados lantaran suburing bumi ujung gribik. Kula dereng ngantos ngaturaken panuwun parandene panjenenganipun kaslak kundur mapan wonten negari Ngamarta. Kula kepengin ngadhep wonten ngarsanipun Sang Bathari Sri. Kula kepengin setya bekti sisaning gesang kula menika kula ginakaken kinarya labuh dumateng Bathari Sri Raden. Apa ndok kira aku rapal karo watake buta sing betah buteng aniaya. Bathari Sri jengkar saka negara Ngamarta merga dicidra karo wong ujung gribik. Kula kang mangkono yen tak pringgake kanthi becik njaluk dawa umur-muwe mulya wae. Kula kepengin ngau pepadanipun Sang Bathari Sri. Ora gelem mulih hotel-hotel wadukmu wae iki piye to iki ah. Oh, ah.
tinandak bangkeane nenggih Prabu Gembung tanpa sirah dening Raden Werkudara. Mangkono den sabetake ing Bantala. Ilang sipating buta dadi lumbung ingkang aran lumbung Silayur. Elok banget buta iki mau tak sabetake ning bumi malah dadi lumbung kaya mengkono. Niki kepengin labuh kalian Batari Sri ning sampeyan sing ngalang-alangi. Ning nyatanipun kanthi wujudipun dados lumbung kados mekaten, wadahe pangan tandha setya bektinipun Gembung tanpa sirah kalian Sang Batari Sri. Lakon nek ngelok-ngelok isih ana tunggale. Iki sapa? Inggih Kyai dipun tepangaken kula menika Nila Taksaka. Atmajanipun Rama Prabu Gembung tanpa sirah ingkang wujud kula karana karma ingkang kula sandang satemah dados ula kadi mekaten ki Lurah. Sing ndok karepake kula kepingin labuh lan setya bekti dumateng Sang Batari Sri. Yen pengin labuh, yen wujudmu dadi taksaka dadi ula ki malah tiwas kebeneran. Gandeng ning Amarta ki akeh ama ingkang mapan ning sawah, nyemplunga ning sawah. Dadiya ula lari angon utawa ula sawah. Paking dawuh. Sapa ki wong gedhe dhuwur? Panenggak Pandhawa Werkudara sapa? Celeng Demalung. Ripalungguhan iki wadya bala ama wis tak giring teka negara Ngamarta. Bakal mangan tandurane wong desa Ngamarta. Mula kang mangkon kowe nyingkira. Palungguhan iki amu-amuan. Gandeng para satriya-satriya ngalang-alangi anggene ama golek pangan. Ing kene glundungi remet dadi glepung kowe. Wek. Wek. Oh. Ah. Ah. Wek. Wah. Hey.
Weh. Wah. Oh. Sapi bumarang Hey. Oh. Ah. Oh. Oh. What? Hey. What? Oh. What? Ah. What? Ah. Wow. Tikus Cinotoy. Tamu barang wis ditindakake dening para wadya bala ama. Parandene kabeh malah dadi gotongan kaya ngono. Sawa iki? Aku ula lari angon ya ula sawah. Aku tak golek tandurane para tani. Yo. Wah. Hey. Wah. Ah. Wait. Wah. Wah. Ya. Wah. Ah. Wah. Para ama-ama do mati kabeh. Mung kari aku gajah merapah. Lek maju dhewe tan wurunga ngibarate sulung mlebu geni ya. Dina iki aku bali marang Gunung Cumbri ning Titenana. Janji wong Ngamarta lali karo budayane, lali karo adate, wis ra rukun meneh. Aku sing bakal ngorak-arik tandurane wong tani. Paman Bapak Kecari Mantu Montong Sumalono Disudo Pemando Tak tenang Pandine Abang lalu Terus berteman setelah Ngawe Wapun burang Putra Jelani Dapat terasa Namun busana Banyana Aku jiwa Insa selain Nyata Sinugraha ing Gusti teteken tekun nyatane katekan sedya hayu manggiya rahayu. Sing peteng wis dadi padang, sing ruwet wis dadi udar. Kunduripun Sang Batari Sri simbuling kesuburan, mugi dados rana kamulyanipun sagung para dasih ing wewengkon negari Ngamarta. Tentreming negari Ngamarta mugi anyrambahi kamulyanipun sedaya para warga ingkang lenggah wonten ing Desa Wates Jenangan Ponorogo. Mugi sedaya manggiya hayu rahayu ing salaminya. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib tartamtu kathah ing reh dosa lan kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami.
Minangka tandha syukur aku bakal njoget sawetara. Mugi sampeyan pikantuk wahyuning Gusti Den.